dibawani apa mboten, Pak? Oh langsung. Oh langsung mawon. Nggih, ya Allah, Pak. Bapake ketok bersinar. Lah kok iso bersinar? Ora ketok blas ya. Yo pancen lampu niki padang banget kula awake dhewe wis cari kono ki ora pati ketara. Nah, tiga anu ya, tiga kecil ya, Rek. Iki mangkake. Kecil sih latih bedut. Oh, ngaten. Siap. Siap. Nah, yes, Pak. Duit kali Mbak Elisa mboten. Oh iya, sisa. Ayo. Sisa karo sapa Hana per sapa Pertiwi. Hana lokal. Nah, ya Hana. Wis Mbak Elisa gak sameri. Gak seneng apa? Iki mau kan medune tak gendong, Mbak Ah. Elisa. Aku gendong gak usah sendiri. Ana gimana? Terjelas apa? Gak usah meri. Ya, Pak. Iki mau kan medune jaluk tak gendong, aku Iya. gak usah tak gendong. Wis Aku tahu kamu mau minta ini kan. Mbak Yumu lo gendongan, Rek. Ini kan. Nah, loka kan. Kamu mau gendong itu kan? Iya. Ini Iki kakaknya. kudu Mbak Yuku. Piye kamu lo? Ketok ayu aku bagus ngumprau ketemu Mbak Yu apa? iki Mbak Yuku. Mbak Ipe. Mbak Yuku. Oh, kakak Ipa toh, yo kakak kandung. Beda mulanya. Hah? Mbak E bojone. Bojoku aja yo ngene iki, jebles. Bisa. Ngomong nek bojoku luwih elek ngono. Iya. Endi ya, Pak? Blegenek. Blegenan. Oh. Bojoku rada ndek lemu. Lah dheke yo ndek lho, Pak. Lah yo. Bojoku rada ndek lemu bareng jarian nek malah koyo teko ditamplangi. Kamu itu aja bayi bojoku yo. Hana lokal Nggih. Wonogiri ya. Ono kiri. Nah, Wonogiri. Sedak lho, Wonogiri ini sedak. Nek bocah ngger ora tau mani Jatiyoso yo ngono iku, Pak. Apa? Daleme Wonogiri nek dugi mriki mepe gur 32 menit. Lah kok dadak ning Karangasem. Mobil dia kono melu strateran rene 2 jam. Kok mulih 2 jam Karangasem 2 jam teko Wonogiri. Kowe iki piye to karepmu iki? Karepmu piye jajar? Tak kira mboten teng Jatiyoso niki Bapak. Lah, kiramu ning ndi? Kalau itu kan Nganjuk. Wah. Jadi nek ora kan bisa Karangasem. Takuti karo Mbak Saras. Mbok sak tak tali. Mbak Hana mungkin main nggih Mbak, nggih Dek Saras. Kamu di Nganjuk derek Pak Kangko. Lho, Pak Kangko teng Desa enggak aku sing Nganjuk. Lho, kok Pak Kangko ngono. Kok kagak suka ya kali. Bareng kok dugi mriki tak foto. Mbak Hana pun teng Nganjuk. Sing mriko bulikipun WA bocah ketok pinter kok pekok. Lah nang nek tangga-tanggapan ora numpak HIS ora marah. Oh, sira apa-apa. Ya. Abdi wis siap. Nah, iki. Ya. Lah. Wonten duit Piye? Masuk kabeh iki, Pak. Aku nek nyawang ini tenang, Pak. Kula niku ora mriki dandan, enek bocah cilik dolanan. Aku dadi wong lanang yo duwe anak. Bareng ngerti cah cilik dolanan, aku ngrantes kelingan anakku. Lho bareng ngerti wong ayu-ayu lah kok lali bojoku. Iya. Anak. Kowe kok nyelek bojoku terus tajak selingkuh. Pani kok piye? Gak bojoku kan. Alah bojoku yo ganteng aku lho nyapa. Ora bro. Yang dhuwur bojoku. Alah nek Dawa bojoku. dhuwur nek ditekno nduk, nek diturokno padha-padha. Ayo, nduk kan, bojo kan. Yuk.
Iki sing urung jumeneng karek telu, Reng.